Hewang Sukmono mati luwih kono sasmintan ingsun jagat wasi saling upororo. Koko Prabu katuran pinarak unggah ingkang sekeco rawuh jengandika wonten negari Ndrawati Koko Prabu Baladewa. Jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro. Yai Ndrawati ya. Kaya suara kurang prayoga raptane pun kakang ana ing praja ing Dwaraka. Pun kakang ngaturake pudyas pangastawaning pun kakang katuro marang Yai Prabu Ndrawati. Ih Koko Prabu kula pundi nggo jimat. Dayanono ing kasantosan bapa penemban Durna. Katuran karaharjan rawuh jeng ngandika bapa ing Sukalima. Gandak blekuduk swalu gembel sumarante sumarante awela awela. Lan muni geger. Tansah pinanginganing kawidadan ring sami kala sawanipun ing ngombok ing Sukalima mangya widodane sekala. Sawan kula tebe saking rubita. Namung keparing ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ndrawati. Inggih bapa, kula tampi karya bomba raos sing manahipun ingkang putra ing Dwaraka. Sasampunipun lenggah ing langkung prayogi, ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra ing Ndrawati. Dene rawuh jeng ngandika bapa Lembang Durna sumawana Koko Prabu wonten ing Rejing Dwaraka. Koko Prabu mandulo, Kresna, iku lho wonten timbalaning adau. Wale-wale apa? Praptanipun kakang ana ing Rejing Ndrawati iki sayekti ora duwe karep pribadi. Nanging pancen ana bab ya kuwi sumaning pun kakang ana ing Rejing Dwaraka bareng lawan bapa Lembang Durna mau sayekti diutus dening Yai Prabu Duryudana. Ana bab ing bakal ndak aturake marang Yai Prabu Ndrawaraka. Ya gandheng pun ngakang tinemu Taruna. Lan ana pinisepuh ingkang ndak kanthi ya kuwi bapa Penembahan Durna. Mula apa ing bakal ndak aturake mau lumantar bapa Penembahan Durna, Yai Prabu Kresna. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Ing mekaten bapa Penembahan tumuntun aturi paring dawuh. Menawi dados wigatosipun dene paduka bapa Penembahan Durna rawuh wonten negari Ndrawati. Oh nggih, nggih, matur sembah nuwun, Nger. Ing sepisan tuwi dhateng kawijenganipun anak Mas utawi anak Prabu Ndrawati. Dene dungkap angka kalih leres kendhinganipun anak Prabu Baladewa bilih. Sawanipun ing bapa ing Sukalima menika sayekti dipun utus dening anak Prabu Duryudana. Sumados manjiaken dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata saindenging jagat. Menapa inggih para nyata bilih paduka menika kagungan putra angkat. Inggih menika wujudipun pawestri ingkang sakmangke sampun dungkap dewasa. Ngibaratipun kembang ambabar gandha harum. Satemah kathah sakathahing kembang nedya necep dhateng madhuning sekar menika kala wau. Inggih, bapa Penembahan Durna lakar kalersan mekaten. Nembe kemawon kula menika pikantuk kanugrahan putra angkat ingkang sakmangke sampun mapan utawi sampun cumondhok wonten negari Ndrawati. Oh, dadi unahing ngaten leres nggih. Leres ben ngandika anak Prabu menika kagungan putra angkat kasinggihan mekaten. Lajeng menawi mboten lepat ingkang putra menika kamparingan nami utawi pusaka asma inggih menika Endang Loro Tremon. Nyuwun pangapunten. Ingkang leres menika Endang Loro Temon. Ah, Loro Temon kok Loro Tremon. Loro Temon. Menika ugi leres. Inggih, kasinggihan mekaten bapa Penembahan Durna. Oh, lah menawi ngaten cocok, cocok kalian mlebet dados dawuhipun anak Prabu Duryudana. Bleh satosipun sawanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ndrawati menika nuruti penangisipun putu kula inggih menika wonten Semana Mandrakumara. Anggenipun sampun pinten-pinten Candra menika gandrung-gandrung kalian setunggiling wanita. Sareng Lesmana kula dangu, sinten to wanita ingkang ngandhatosaken bingung raos ing manahipun putu kula Lesmana Mandrakumara? Piyambakipun waloka prasaja jujur kalian yang bapa ing Sukalima. Bila piyambakipun gandrung kalian putri Ndrawati nggih menika pun Endang Loro Temon. Loro Temon lho Bu. Nggih, nggih Loro Temon, Loro Temon. Kula lajeng kula nyocokaken wonten negari Ndrawati. Lah, gandeng samudayanipun menika sampun cocok. Tumuntun sak mangke wale-wale menapa nggih. Sowan kula menika nedhi ngebun-bun ing jangan jejawah sonten. Ing wigatos sowan kula menika namung badhe ngemis. Ngemis dhateng paduka anak Prabu Ndrawati wonten suka lilaning penggalih ingkang putra-putri Endang Loro Temon menika mangke
badhe kula beto utawi kula boyong wonten negaring Astina ing wigati badhe kula jodhoaken kan putu kula pun Lesmana Mandra Kumara menawi kepareng ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan tegesipun ngraketaken daging ingkang renggang nuntumke balung sing pisah antawisipun Durawati lan Ngastina mangke saya rumaket akhiripun kekadangan jernyatanipun sampun jodhoaken putra paduka kalian atmajanipun inggih menika anak Prabu Duryudana inggih putu kula Lesmana Mandra Kumara. Nanging menawi mboten, kula nuwun sewu lho, Ken. Sowan kula menika sareng kaliyan ing neraka Narindra Mandura Prabu Baladewa. Menapa kirang kiyat anggen kula muji atur menawi sampun wonten seksinipun Narindra Mandura Prabu Baladewa menika, Ken, anak Prabu Durawati. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra Mekmarwa sing sangkatri gumulung mangrembak mangrembak ing wadya Kurdakura rek kagiri-giri nanggono magawe gelari rawang-wang sidhumateni pasemana garing Durawati nalika semanten sami medhataken pangandhanipun Begawan Durna utusan saking negari Ngastina dinampi nata ing Durawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna dadya kendel legeg datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana nglenggahi kanyup nangka wadu kanyup jarwa ganter wadu jarwa ngecok nang dura ngabang dura manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping nguri seban bonamu apa to kang dadi tarunane ora numantan kok ora kang gajah mudhun saka pandilan kejawi namung sowanipun utusan sing karang kadempel kirurah nolo garing kirurah petruk sawu ora bagong dumrojok tanpa harapan karya kaget kang samya mulat Mangestungkur wayah kula jagat kok ora Bu. Dereng antos paripurna nggih kula nampi pangandhanipun Bapa Penemban Durna. Menika mboten pangling. Menika pono kawan, monggo jangkep tiga nala garing petruk miwah bagong. Bal dal rusak tatanane. Wah, monggo wancine wis ana dhewe lho. Ponokan iki metune mengko yen wis wanci gara-gara. Lah kok dadi iki teng sruntul.
sowan ana ing negara Ndarawati. Mongko dudu wayahe. Jer nyatane upama ngaturake bekti sarta ngaturake sembah lawan Sira Yayi Prabu Ndarawati, mestine lak ana wancine dhewe. Ning mbok menawa ana wigati. Tangi lamun para kan sowan sore-sore ngene iki ora ana wigati, mesti ora bakal sowan timbal ana Yayi. Oh Prabu, katuran lenggah ingkang sekeca. Yo. Nulo garing padha kanthi harjo sak praptaniro ana kawan. Amit pasang kali mantap iki. Pinebela ing laduri demawa ing tawang tuwang. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengeping pabedinipun ing abdipun nulo garing kunjuk kersa paduka Kanjeng Sri Prabu Sri Bathara Kresna. Jangkep temen. Toto wicaramu gunakake unggah-ungguh mekaten. Ingsun tampa pangestune ingsun tampanono mlebu-mlebu ing kejiman paripik. Dayanana ing kasantosan. Petruk Padharjo pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk. Umume dayuh ora ya eneng ngarepan. Lah kok iki malah terus eneng burine sing duwe omah iki karepe piye? Lah ya selone teng mriki kok ya. Ngajeng mboten selo, wonten niki selane ya sapa anane. Iya apa kawan. Lho niki. Bagong Padharjo sak praptamu. Ngene nggih, pangestunipun Sinuwun Prabu Ndarawati wilujeng niring sambikala tansah winanting suka Basuki sowan kula bekti kula kunjuk. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Ana wigati apa Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Gandeng sing nyenguk tengah jeng niku nggih gareng. Kajenge gareng sing matur sanipun Sinuwun Prabu Ndarawati. Israeng kuwi sing tuwa dhewe dadi talange ngatur lidah sinambung pengetikane bapak. Nala gareng dalem. Ana wigati apa nala gareng sowan mongko tanpa tinimbalan. Sepisan. Rasa kesusu rek, rasa kesusu. Kesusu iku mung kleru. Ing sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabektinipun ing abdi nala gareng kunjung sasa paduka Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya ya ingsun tampa. Pangestu ningsun tampanana kula pun ing jimat. Dene tungkap angka kalih waleh-waleh menapa? Lujeng dereng sami kula sowan kula tebih saking rubeda. Mboten angkat setunggal menapa kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya nala gareng ingsun tampa. Pangestu ningsun tampanana. Ing salajengipun wiwit bidal saking karang kadempel sowan kula kalian Petruk kalian Bagong boten ketemu halangan setunggal menapa. Kepareng kula aturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa pangestu ningsun tampanana. Ingkang tungkap ing salajengipun anggen kula lumampah saking karang kadempel diutus dening bapak wonten ing margi tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula. Kepareng kula aturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Petruk nun kowe bae Petruk ingkang matur nala garing kok mimu bebeng wae ora ndang tekan-tekan gone dek nek menyang nomor siji ne kula saka omah wis diandan diting bareng kon matur ra iso dek nek kaya ngono pengarep pengarep. Sabar ya, Neng. Neng, ora apa-apa. Aku wis biasa dirayeni. Petruk eneng apa? Ingin sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Lah kok padha. Lah nek matur kalih Nas Nalindra menika nek mboten ngaturaken sembah pangabekti mengko kleru. Iya wis ora dadi ngopo wae. Nggih. Dungkak mongko kali kula mrene namung dipun dawuh supados nyatakaken pekabaran ing binata mbok bakul sinambi woro najan mboten dipun sadhe. Pawarta binandunging Karna. Menapa inggih para nyata Sinuwun Prabu Ndarawati menika kagungan putra angkat. Anak angkat nggih, angkat junjung. Ora angkat junjung Petruk. Putra angkat iki putra nggonku nemu. Lah niku karep kula ngoten niku. Napa leres? Iya pancen kepara bener. Putri.
Iya Petro, pawestri tekesipun panudya. Iya pancen keporo nyoto. Napa saestu naminipun Endang Loro Temon? Iya Petro, Endang Loro Temon. Oh bener kok Reng. Wah nek pancen kaya ngono Endang Loro Temon terus dimasak wae terus. Maksudmu piye? Endang Loro Timun. Timun jenggone. Timun temon kok timun. Oh, tak kira nek timun e. Mbok wis Reng, wis lah ta melu omong. Wis jan kowe iki anggere melu omong iki janjane ngalahke aku lho malah endang. Endang Loro Temon terus iya Petro. Weh lah nek ngoten cocok kali ngendikane bapak. Lho, kok cocok piye? Mergi bapak niku ya duwe anak angkat. Lho, bapakmu darpe putra angkat. Nggih. Le nemu teng langgar nalika semanten bocah niku tilang-tilong kaya wong ora duwe kanca, ora duwe sedulur, terus dipek anak karo bapak. Dijenenge Bambang Sunat. Petro. Bambang Senet. Ora sunat. Senet. Nek wis disunat lagi disenet. Nengane ra. Kuwi lho, ana kaon kok ting dilaji kuwi lho. Gareng kok mlaku ning ngarepe ratu genah karo Petruk ya anggape keraton iki ora ana tatarane wae piye. Mlereske kok ya. Nggih Bambang Senet. Lah, dumadakan Bambang Senet niku wancine wis dewasa. Terus Bambang Senet niku matur karo bapak, "Pak, kula pengin rabi." Yang ngono bapakmu bakal duwe gawe mantu nggih. Lah terus mun nalika bapak niku nari karo Bambang Senet, lah sapa le wong wedok sing kok tresnani. Kula niku ngimpi diladeni putri naminipun Endang Loro Temon ngakune saking negari Ndorowati. Terus bapak nyeluk kula ali garing kali bapak. Kong genahno sinuwun Ndorowati apa kagungan putra angkat ingkang pewangi Dewi utawa Endang Loro Temon. Nek pancen bener boyongen ning Karang Kadempel arep tak pek mantu, arep tak pek mantu, arep tak jodhoke karo Bambang Senet. Ngoten niku sing dadi dawuhe bapak Gandeng Sinun Prabu Sri Bathara Kresna sampun paring dawuh. Nek kagungan putra angkat namanipun Endang Loro Temon, mula dinten menika kula ngebun-bunin jangan jejawah sonten sawang kula namung dadi ngemis. Ngemis putra putri panjenengan badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel kula jodohaken kalian Bambang Senet. Cekap semanten atur kula menawi wonten pepanggil ruba ulaturi paring dawuh rubanipun menapa pepanggilipun menapa nanging menawi boten dipun paringaken sababipun menapa kula nyuwun keterangan ingkang gumathok lan ingkang cetha sinuwun. Caca muntap lirik netap duka yayasinipi Nekro kocak ngundarandir hidup nyomang olon coko wadhanani rombranang ing oh gendok belak gendok selalu gimbal sumaranti sumaranti hobelok hobelok Petro aja kaget aku yang mampake karo kowe ya Petro aku sing metoke karo kowe lho nyuwun pamampunan nembantuna. Heeh. Kowe gatosipun menapa kok panjenengan kok terus lelenggah tengah jengis sinu Prabu Ndworowati? Aku arep meneh wangsulan karo kowe. Wangsulan babakan Endang Loro Temon. Lho nyuwun pamampunan. Endang Loro Temon menika putranipun Sinu Prabu Ndworowati. Panjenengan mboten di hak babakan Endang Loro Temon. Kosek, kosek. Ning lesumanan nagara Ndworowati kuwi dhisik durna mangane kowe. Lan kowe ngerti? Dadi wong pangertenmu. Yen prapaku ning negara Ndorowati iki sayekti uga nglamar Endang Loro Temon bakal tak dawakake Resmana Mandra Kumara. Mula gandeng kowe tiba keri nggon musuhan ana ngersane anak Prabu Ndorowati. Kowe aja waton bisa ngucap dina samangka Endang Loro Temon bakal kaboyong ana ing negara Ngastina. Mula kowe ngalao. Mula kowe ngalao ora usah dadak mboyong Endang Loro Temon bakal tak dawakake karo adimu anak angkat Semar Badranaya. Ora pantes ora sak trepe yen to Semar kuwi ngangkat duit putra mantu maka putrane Nalendra. Apa Semar ora ngilo karo Gitoy? Apa Semar ora ngilo karo kanane? Mung gedibal, mung pono kawan, mung kere, mung wong melarat kok pengen duwe anak mantu, anak ratu iki. Cecak muntah cagak cebol gaya bulan wutong metu kita. Yo. Yo.
dibawa iblis sanat. Wah Petruk gembilo sirai gereng pacai ngilangi tonton kromo wani gelandang karo bobo menembang kono. Hei Petruk leren ora leren ora. Terus sak niki gandeng kula ra entuk mungsa. Sirmu piye? Ngejak piye karo aku? Wong sencaki ra melu apa-apa kok tok tantangi ngopo? Kajengipun mboten napa-napa. Kula malah seneng dipun tantang Lolo Garing. Awis entek mungsuhe. Are mungsu sapa iki? Nek rasa entuke wah cilaka kula. Lolo Garing aja edan. Kae kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Koko Prabu Baladewa malah sajae diwaneni karo Bagong Bapa Penemban Durna salah kedaden karo Petruk kae piye? Wah, jan wis. Nika pripun Ndara? Wis tak pisahe Lolo Garing kok. Kakang Pati Udawa brek. Are kaya dadi sinuwun Ndarawati. Dawuh Patih madi preke. Ndara secaki ampun meneng mawon. Awi gek nikah dirampungi kok malam. Awi. Iya Nolo Garing. Ampun kados larian kok Patih Ndarawati Udawa ndak gegeran ora karo-karuan mengke. Menungso ora tatanan. Ratu ditendangi bokonge. Nganti gegeblak kan. Bawa kuno katus putih. Petruk kaya entuk panganan. Blas. Wah, kula kaya ora setiti karo napa sing kula ucapke to bareng kula niku nantang karo Petruk ngeneki Semar wong gedibal 73 wong alon nyelamipan momong kere. Petruk mripate saya abang. Kula dirangkul karo Petruk dilarak. Sampean dilarak karo Petruk kula nesu-nesu saking wonten ing Pasewakan Negaring Ndarawati. Mboten kanyara. Boko kula saking mburi. Oh, sira lha jowo lha timbang iki. Loh, Dimas Setyaki, oh edian kowe. Mula wong ya aja sok ngleleng. Sing iso nesu ning sampean to, ha? Sampeyan arep mbelani karo Begawan Durna, Begawan Durna dilarak karo Petruk. Kula adine ya ora trima. Nyuwun ngapunten nek kula kepeksa kurang ajar karo sampeyan. Rupak wani, jembar wani. Piye? Milih sing jembar apa sing ciut? Lah nek cara kula nesu nggih, nek cara kula duka. Lah kok Bagong kok sak kepenak wae. Polo kalau orang polo minggat sekarang negara turun ada kandang negara kandang. Bibiti gegeran saiki tinggal lunga kok. Tinggal lunga piye maksudmu? Tinggal bali ning Karakadembel. Terus nek bali engko nek senet ra sida dawuh karo si temon. Senet nesu piye? Monggo aku sayang karo senet. Lah nek nganti iki engko sinul mandura nesu tenan duka tenan nggawa nenggala. Ngamuk kowe karo aku diamuk nganggo nenggala piye? Minggir terus. Lho,
bar maju kong wis kebacut kaya ngene ibaratnya nyemplung kali maju ya terus mundur ya terus luwe becek ndodok jempolmu melocot ha ibaratnya kaya wong nyemplung kali maju ya terus mundur ya terus lah terus aku sing arep nandingi kowe wani Arjuna Prabu Mandura sing tak wedeni awane tak tekati tak toi pati pokoke adiku kelakon rabi lan ora nak toi pati wis ngono maju aku tak ndelik aku nek karo nenggala wedi tenan aku nenggala ki tamake gunung jugruk segoro asak piye rene yo rene yo piye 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 arep genahke aku ngene iki jare nenggala ki tamake gunung jugruk segoro asak aku duwe kowe duwe wong duwe tak tamake gunung jugruk segera iso asak tenang tak tamani pisan ora jugruk pindho pokoke kudu jugruk kudu nganti sak jugruk kudu gempal ala tenan Bagong Petro gareng ora minggat kelantan ngopo? Mencisil, matanya ngopo? Mata-mataku dewe kok ada orang mendelik matanya kok, deliknya mencisil matanya ada di gambar ini, bagongnya matanya semuanya ini rasa mencisil matanya wis gede loh, wani ada bala dewa ngopo kowe nesu-nesu kowe gelem bali apa ora? Gelem bali apa ora? Sokwara kadembel nek aku bali, penak awakmu aku wis penak awak ya mah kowe gelem bali apa ora? Ora, pokoke bali karo wendang lara temon wae. Yen ngono kowe wani karo Bladewa. Yen ngono kowe wani karo Bladewa. Kowe wani karo Nata Mandura. Kowe wani karo Nata Mandura iblis diapurmu ora ngira karo kidomu. Sih. Ora sok kaya ngono kuwi. Nek nyuwara ki sing penak. Hah? Aku rumangsane aku ki wong kere. Aku rumangsane aku wong ora duwe. Nek wong ora duwe wong kere kaya aku ora sok digitok-gitokke. Kowe iki nyawang kowe. Apa nek kowe nesu-nesu ngene iki kowe, kowe menangan dhewe napa? Apa nek kowe nesu-nesu kowe, Bagong wedi karo kowe napa? Bagong tidak pernah takut sama teman-teman. Siapapun. Bagong tidak pernah siapapun. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Nek bose Indonesia takon aku. Bagong tidak pernah takut dengan siapapun. Loh, wani anakku. Apa yang saya takut? Boso Jawa. Boso Jawa wae. Kowe kuwi, aku. Wani anakku. Sing tak wedeni apamu? Rupa wani jembar wani. Jembar wis biasa. Rupa ya wis biasa. Gelut nanti papan aku wis biasa. Wah, mati tenan kowe. Disilekake. Masalahnya apa ini? Masalahnya apa? Ini ada orang jagai adine kok di kamplok suka mburi kok ini tua apa bocah? Ayo orang tua bocah semuanya tengah wah radong lah nek orang tua ada gegeran kok malah kok ini surak-surak seneng-seneng karepe iso misah apa lah? Kayak ini dipisah orang kok didombani kok ini orang tua apa bocah kayak tepat Bisa.
Mbok mutar mbok men. Sewa iki mau. Aku ketok cebleske cagakane. Sing nyekep aku sapa? Sing nyekep aku arep ngopo? Aku sing misar ngopo? Edan. Wah. Ora misah ya misane ora dijebleske cagakane. Engko nek oglangan piye? Oglangan ya men. Negaraku, negaraku oglangan ya men. Mungsu kok pono kawan, demen ora kajen sampeyan iki. Nggo karepe dhewe tok mburi kene. Mene kok ora bunsu tak cegate. Eh lungguh mburi kene. Terus kok ngopo nang kono? Kene mburi kene? Yo. Sampeyan ngopo teng mriki? Ayo mburi kono. Aku suwe-suwe sengit karo ponowo kan. Pegah aku tenan. Ayo mburi gak gareng malah mripate mlirik. Keroe. Oh. Iya aleman iki. Apincange kok pamer. Awang pincang kok gaya. Demen lemah aku keder ora. Manusia rata tanti polongan jelajah ngelolongan. Yai, ojo mbok bisa. Ojo mbok bisa. Anggepnya bolo dewa kalah kalau Bagong. Manusia rata tanti. Derajate ceplek, derajate ponokan, mung bature kok ngalahke ratu iki. Ora ana critane, iki lho. Wah, jejegane menungsane. Apa anggapmu aku wedi wae? Hah. Minggir. Minggir Yayi Prabu. Yayi Prabu cengelmu mlotrok kuwi. Wis tak weruh cengel mlotrok lho. Sinuwun Darawati iki nek misuh nek nesu kata-katane apel, Bro. Wis ora usah cerewet. Meneng ora kowe? Meneng ora kowe? Meneng, meneng. Ora usah. Kok Prabu? Nggih. Kula suwun kanthi sanget kok Prabu kula aturi sabar. Sabar sabar piye? Sabar dodol ayam goreng. Petruk Bagong kuwi ganen lunga. Ya kok lunga. Gah. Kaya kata-kata murah jelas ya gong lunga. Lunga, mam. Mungkin apa? Panggresi nyaut-nyaut omong aku tidak nolong. Sampul iki ponengan. Ku dadak rating. Ya orang. Sampul iki kok dadak rating. Kok Prabu lah terus sabar. Awit. Wonten atur saking anak kula Endang loro temon. Lho. Ono atur apa saka anakmu Endang loro temon? Sinten kemawon badhe dipun ladosi wonten saged ngaturaken inggih menika wujudipun temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalmu ngajengipun kedah dipun beksani wanara seta. Mantel lanang nitih gajah ngarepe dijogeti kethek. Inggih. Moko gajahe kudu iso tata jalmu. Inggih, mekaten wae Prabu. Sri Balatewa Narpati tuwi nareswara Kresna alangkung tresnanira marang Dyah Banon Sinawi. Oh wa yo yen manjang kaya mangkono aku tak matur ngersang Kyai Prabu Duryudana babakan perkara iki supaya inggal bisa ngaturake reruba pinanganten kanggo mboyong Endang loro temon. Kok Prabu mugi-mugi kesaget kasembadan. Yo, aku njaluk pamit Kresna. Ngatos-atos kok Prabu sampun ngantos kados lari alit.
sewu sinuwun menapa kula inggih kedah padhos napa dene gajah ingkang saged tata jalma. Lho, pancene kudu ngono. Narendra kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Kabeh kudu adil. Mekater. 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 Kudu adil, Bagong. Nggih, siap. Nanti ya, Tru. Ombo, angel. Kalih ngarepe mantan lanang sing nitih gajah kudu dijogeti wanara ingkang ulese putih. Wanara ulese, wanara ya. Bareng kuwi sing sok ngerti basa awi, wanara ya apa rek? Heh, wanara ya apa? Bakso. Ayo ayo gah aku truk gah aku. Wanara kok bakso ora. Nyayam. Duh. Tahu guling. Ah, tahu guling apa? Kowe meng panganan terus to? Aku rong madang itu. Ya, ya mulane iki omah. Sing tok eling-eling bangsa ula-ulan. Wanara ya apa, Gong? Wanara iki munyo. Oh. Wanara kusika seta. Apa itu? Apa? Wanara kesikut kusika. Ayo sih seneng aja gane nyikut tau ya. Wanara kesik kusik kusika seta. Seta iki putih. Ayo. Kusika iki manuk ya udu. Wah, heeh. Ana sesamune kusika kukila kae manuk nek kusika iki udu manuk kusika kusika iki warna warna. Oh, berarti buku gambar iki buku kusika. Buku gambar kok buku kusika. Wes do bali do bali do matur karo bapakmu aku wegah ngomongke omonganmu ya aku wis wegah. Iki sing perlu dibahas iku sika iki lho. Kuwi artine apa? Engko nek adek matur karo bapak, bapak ya ora ngerti artine lar goleki nek endi. Ha iya. Kusika iki bener karo si gareng mau warna utawa werna utawa ules. Ules. Heeh. Ditambani engko ndak malah kena apa-apa nek wetenge ules. Kae mules. Wah, wow, wis ora. Kusika iki warna utawa kethek warna putih. Wuh, menyerah. Ayo. Wis ora. Kethek wernane ulese putih, ngono wae engko gek matur karo bapak. Yo. Mandeng ora-ora mbok ora. Mandeng no. Gocek-gocek ora. Mandeng. Mandeng ora-ora mbok ya, Gong. Ya. Mangkat. Suluki mau langsung iringan. Langsung iringan nganggo suluk ndak wektu iki ora sewengi. Ya. Sabar gitu sarawuh sampean kula aturi nyekecaken anggenipun lenggah. Yo Kakang Semar. Yo Dipol. Lho Garing Petruk Bagong piye kabari? Para matur sanipun bapak. Mewon lepat aturipun ing putra Petruk nyuwun mapunten. Pun kelampahan kula suwan sinuwun Durawati. Sinuwun Kresna Panji kagungan putra angkat enggal nami Endang Loro Temon. Nalika semanten kula suwun
Badhe kula boyo wonten ing Karang Kadempel nyarengi Begawan Durna inipun badhe ndhaupaken Ndara Lesmana dadi geger. Dadi rame nggih. Ning disampe utawa dipisah dening Sinten Prabu Ndarawati lan paring dawuh. Sinten mawon saged mengku garwa dhateng putra angkatipun Sinuwun Kresna inggih menika Endang Loro Temon. Wonten saged ngaturaken rubo pepanggil. Wujudipun siji temanten lanang kudu nitih gajah ing bisa tata jalma. Sangajengipun kedadipun beksani wanara ingkang kusika seta lesipun putih kedah beksa sangajenging temanten kakung Pak. Mareka den prayetna samuring reseka balik ong titiyani gandayani Tresnya Purnomo Sasi gilar-gilaran ing ngalatar milang lintang Bima Sakti kedadian jentung Kilora Semar Badranaya datan kantun nggih Bambang Sang Senet midhangat aturipun ingkang putra nggih Kilora Petruk tanggaping gatiri Sang Arjuna Siga Merpeki nggih ing Kilora Nayantaka. Mula-mula Sang Arjuna wis munyong ingkang manungsen Kakang Semar ora usah dadak ewuhaya ing penggalih yen Kakang Semar bisa menggalih kanthi wenik Janaka wae wis tanggap lawan apa kang dadi ature Petruk gajah iki bisa tata jalma kuwi kadang bayune kakang Jodipati gajah setu Bontoro wanara Kusika Seta ora li kejaba mung kakang Anoman Kendali Sodo kakang ora usah dadak kakang Semar ketayalan upaya reruba pinanganten kakung Janaka lan kakang Mas Jodipati ingkang bakal keduga ngaturake reruba pinanganten kakung kakang jane Senet Pak Ndara-ndara tanggaping gati goleke rupa pepanggil Bambang Senet ndaramu ae tutna aja nganti kijenan lole tetiyani gandayani tresna sing langit kelap-kelap katon lur kencanging risang mawe gandrung
sabaran katulungukir moyak mayik saking dias baliwur iladar kaget atiku bareng ngono teh brasara ning gose lumangling kene ora pangi kaya adikku tunggal bayu Werkudara. Wah, setu bondo kakangku ya. Ana apa? Sowanku ning ngersamu. Ing wigati amung kepengin nyuwun tulung karo setu bondo. Bisa nglulusake panjangkaning Semar Badranaya. Ora dikaya ngapa Semar tau tatate labuh karo gajah setu bondo. Ora gelem ora gelem kowe bakal tak boyong marang Karang Kadempel. Lho, wigatine tadi serah-serahan pinanganten lanang menyang negara Ndorowati supaya kelakon penjangkane anak angkate Semar Badranaya gone daup karo putri Ndorowati. Yen aku gelem tegese kuwi sing aku tunggal bayu. Nah yen aku ora gelem. Wah. Tinimbangane aku bali ditukani karo Kakang Semar luwung boyo eneng kene kowe tak rudo paripeksa wae lah jalan. Rainos mubang mangaruna katine trane nganggo rapo sabtaning kokila ring kanigara saketer kene donganing kong lirwuwu sing pene panca wah upama tak selak ana tanpa guna yo Werkudara aku sagu yen pancen sagu ayo tak dereke sowan menyang Karang Kadempel ayo Werkudara Jakaya bocah cilik Sunais munyo kangga manungsan kasrepan tingkah ing mungso Raden Bekti kula ya Kakang Anoman ndak tampa tiba sepadha-padha semengko tindakipun wigatosipun diutus dening Kakang Semar kawruhanamu Kakang Anoman yen to Kakang Nayantaka dina samengko kagungan putra angkat ya kuwi Bambang Senet ingkang bakal daup karo putri Ndorowati putra angkating Koko Prabu Ndawaraka ingkang wangi endang loro temen nanging kabeh mau ora bakal bisa kelakon lamun tanpa pambiyantun ingkang Kakang Anoman lho sebabipun menapa sebab temanten putri nyuwun sak ngareping temanten kakung kudu dipeksani wanara Kusikasita weh lah kal Nadyan kula menika sampun kladuk yuswa. Kula menika sampun sepuh, kula menika wong tuwa. Upami kula menika joget, upami kula menika mbeksa, mesthi kemawon napas kula sampun boten kiyat. Namung gandheng kula menika kepengin labuh kalian Kakang Semar ingkang sampun wong salwangsul nglabuhi dhateng gesang kula. Monggo, Raden kula dherekaken prapting Karang Kadempel. Thank you.
so madangi jagat tumungu-mungu sak pucak ing bukir marep babang sumirat keneng soroting surya megolan gunung gunung ucap kacarito ganjangi carito krisung kamunggel kawi Raden Werekudara wis prapteng karang kadembel Raden Arjuna wis prapto karang kadembel wis samapta pepanggil rupa pinanganten kakung saking karang kadembel sigra Bambang Set anite gajah Kiai Setu Bondo sangajenging gajah Jinogetan dening Wanara Kusika Seta nggih Sanganoman sakwingkingipun Bambang Sret Kelurah Semar sak putra Nora Garing Petruk Bagong Datan Kantun pangombyong nenggih satra ing Madukara tuwin satra ing Jodipati Raden Werekudara apa putramu angkat nggih kowe lah dalan nyololong pethek atmajaning Semar lah kok dadi kaya dewa asmara ngejawanta lah wong niku giri lusi jalmotan kena kiriro Werekudara yo ngombyong manten karang kadempel Arjuna inggih dados pangombyong Koko Prabu kowe lah dalan syukur-syukur lah terus apa panjaluk ing pinanganten putri wis bisa kalaksanan lah niku enten gajah sing iso tata-tata jalma niku gajah Setu Bondo dulure tunggal Bayu Ndara Werekudara putrane Sang Hyang Bathara Bayu Wanara Kusika Seta ingkang bisa tata jalma wah saiman wah udus kowe wong ana mana Saiman. Nggih, Anoman, Anoman. Anoman Wanara Kusika Seta yang artinya kera berwarna putih. Wah. Iki lha yen ngono cocok kabeh. Alah mestinipun senet. Wonten dawuh sinun. Anakku endah lara temen wujude kaya ngene apa kowe trima? Nyatanipun sampun dipun jodohaken dening pangawasaning Dat Kang Murweng Dat mbok menawi menika sampun jodho dhawuh kula. Kados menapa kawontenanipun endang loro temon kula nampi kanthi ikhlas lahir lan batin. Temon wonten dhawuh. Bambang Senet wujudane kaya ngene anake Semar. Ya mung wong ceplik ya mung drajating panakawan. Tresna menika mboten krana derajat lan pangkat tuwin mboten krana bondo donya. Mbok menawi anggen kula dhawuh kalian tetimbangan kula inggih menika pun Bambang Senet sak mangke saged dumugi ngantos telasing tulis kula lan tulisipun Raden Bambang Senet. Lah yen pancen kaya mengkono Kakang Semar disekseake marang para nalendring padha rawuh. Menika langkung rayogi. Kaya wis gambuh kaya wis cunduk penggaling Sang Bambang Senet tuwin
endang loro temun. Nalika semanten kaya wis manunggal tetunggalan dipun tunggalaken dening panguwasaning dat Kang Murawengdat. Sigra astanipun Bambang Slet anyandhak. Astanipun endang loro temun. Para dening mangke gumaregel. Bambang Slet miwah endang loro temun brol riwe hamara wariyang. Kejal wujuding putra putri kekalih tanah sanes kejawi amung Raden Abimanyu tuwin Dewi Siti Sendari. Mula aku nemu bocah kok bagus ora jamak. Wela. Aku tadi Ndara Angga Walu, Angga Wijaya. Anu Angga Wijaya. Karo Ndara. Alah. Siti. Heeh. Ya Siwa Semar nyuwun pangapura. Ya Kanjeng Rama kula nyuwun pangapunten. Wolah dalah. Lah kok dadi wis padha adu arep Abimanyu karo Siti Sendari. Petro kuwi aja nganti tekan kene iki. Rampung. Tutuk sekop sirahe. Wis Petro, bon. Lagi arep mlebu kraton tak limpe tak kepruk sekop sirahe klothak. Semaput digotong patih sengkune. Ana dadi masalah lho, Truk. Ben. Ana ora turu do kenthir kok. Rasah kuwatir. Engko nek kula ora trima piye ora singkirke ning mengko. Nggih. Ya wis pancen kaya mengkono kabeh wis katon gathuk kabeh wis mathuk kabeh wis manunggal. Syukur Abimanyu muga-muga tekan kakek. Kaken-kaken inen-inen. Kanthi cara mengkene kuwi ngraketake talining tresnamu lawan anakku Siti Sendari Abimanyu. Katurakan agunging panuwun dumateng ngarsanipun Bapak Ahmad Zainuddin SIP MM Camat Grabak ingkang sampun kersa minangkani tanggap sabdo. Dene tanggap sabdo ingkang salajengipun nonijih saking Bupati Purworejo ingkang badhe pun suli panjenenganipun Bapak Gendhong Sumraharjo SOS MM asisten tunggal semoga. Nggih, saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La in syakartum la azidannakum. Wala ing kafartum ina adabilas sadiit ama ba'd. Niki nuwun sewu wong wis rada bengi tak singkat wae nggih. Selak arak nonton. Kula jamak mawon wis niki. Kabeh Pak Seno sedaya. Sedaya ingkang rawuh wonten mriki ingkang kula hormati, kula takdimi lan ingkang insya Allah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sepisan puji syukur kita aturaken wonten ngarsanipun Gusti Allah. Dina niki kita iso silaturahim kemah pinanggihan wonten mriki
Mugi-mugi silaturahim pinanggihan menika pikantuk ridho lan berkah saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kaping kalihipun selawat saha salam tansah kaaturaken katetepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam kan dipanjurung donga kita sedaya pikantuk syafaatipun mangke wonten ing yaumil kiamat. Amin. Kaping tiganipun kula nyuwunaken pangapunten, nyuwunaken izin Pak Bupati, Bu Wakil, Pak Sekda ingkang janjanipun badhe rawuh piyambak wonten mriki gegandengan mendadak kala wau wonten rapat wonten Semarang, mila lajeng utusan kula, Pak Bupati utusan kula, Bu Wakil utusan Pak As2, Pak Budi Harjono, Pak Sekda utusan kalih kabak, Pak Gito kabak Barjas pengadaan barang jasa kalian Pak Bambang Susilo kabak ekonomi menika pun utus sedaya dene kabak-kabak sanesipun sami wonten acara sedaya lajeng saking jajaranipun perusahaan daerah pun wakili dening direktur perusahaan daerah air minum menika Pak Irmawan sedaya mawon nggih lajeng kula nyuwun izin kula tak maosaken sambutanipun Pak Bupati 2 menit nggih. Sambutan Bupati Purworejo pada pagelaran wayang kulit Kecamatan Grabak Rabu 2 Oktober 2019. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Atas nama pemerintah daerah, saya menyampaikan apresiasi yang tinggi kepada pemerintah dan masyarakat Kecamatan Grabak yang telah meramaikan peringatan HUT Kemerdekaan Republik Indonesia dengan berbagai kegiatan dan memperingati Hari Kesaktian Pancasila tahun 2019 termasuk menggelar pagelaran wayang kulit oleh Ki Seno Nugroho pada malam ini. Niki kula tambahi malih nggih, peringatan kemerdekaan, pengetan kesaktian Pancasila babar pisan niki sekaligus pengetan dinten menika-menika Hari Batik Nasional. Nggih, mendo preso Ki Seno Mas Om Narwo. Jadi dino batik mulane kula lajeng nganggo batik. Donge aja nganggo beskap ning. Hadirin yang berbahagia, sebagai bangsa yang besar kita harus senantiasa menghargai dan menjunjung tinggi seni budaya sendiri. Karena kebesaran dan kemajuan bangsa ini tidak terlepas dari kekayaan dan kemajemukan budaya yang telah hidup dan berkembang sejak lama. Keanekaragaman seni budaya yang kita miliki menjadi bagian tak terpisahkan dari kehidupan kita, tumbuh dan berkembang serta berfungsi pula memperkokoh tali persatuan dan kesatuan di antara kita semua. Oleh karena itu kami sangat mengapresiasi kegiatan pementasan wayang kulit sebagai salah satu pilar utama seni budaya Indonesia yang harus kita pelihara, kita kembangkan dan kita lestarikan. Apalagi Badan Dunia UNESCO telah memberikan penghargaan kepada wayang Indonesia sebagai warisan budaya dunia yang luar biasa, sehingga menjadi kewajiban kita bersama, baik pemerintah maupun swasta, untuk terus mempertahankan kepercayaan dan penghargaan dunia itu kepada wayang Indonesia. Hadirin yang berbahagia, kesenian tradisional wayang kulit di Kabupaten Purworejo juga telah berkembang dan tumbuh sebagai kekayaan seni budaya tradisional. Terlebih kesenian tradisional wayang kulit selama ini tidak sejasa berfungsi sebagai tontonan dan tuntunan, tapi juga media untuk menyampaikan informasi dari berbagai informasi. Sehingga bukan hanya masyarakat yang berkepentingan terhadap eksistensi kesenian tradisional ini, tetapi juga bermanfaat bagi pemerintah sebagai wahana menyampaikan program dan kebijakannya. Demikian beberapa hal yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Semoga Allah Subhanahu wa taala selalu memberikan petunjuk dan bimbingan bagi kita semua. Amin. Wallahul muwafiq ila amri thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bupati Purworejo Agus Bastian SCMM ditandatangani. Mekaten nggih kula wasaken sambutanipun Pak Bupati. Kula secara pribadi ingkang dados talangaturipun ingkang dados sulisaliro nyuwun pangapunten mboten saged rawuh Pak Bupati, Bu Wakil, Pak Sekda lan ngaturaken sugeng midhangetaken mrisani sucal menika. Niki Ki Seno pancen cocok niki. Kanca-kanca kula sing nom-noman niku senengane nggih Anta Seno Wisanggeni.
Dadi niki mangke dorak nutuk tekan isuk mergo nek Antasena karo Wisanggeni ra metu arek Bali. Dadi mangke Antasena aja nganti kalah. Nggih ngaten matur nuwun saking kula cekap semanten billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sang Hyo para rawuh Kakung Sumana Putri ingkang dahat kinurmaten kanthi tanggap sabdo ingkang kaping kalih kanthi menika kita lajengaken tumapipun raksitaning adicara ingkang kaping 6 pasrah panampi tokoh ringgit ingkang badhe katindakaken dening Bapak Camat Grabak katampi panjenenganipun Ki Dalang Sena Nugroho kanthi menika dumateng paraga ingkang piniji dalah Bapak Camat saha Ki Dalang Sena Nugroho kersa jumeneng wonten ing ngajengipun panggung sawetawis. Sang Hyo para rawuh Kakung Sumana Putri ingkang minulya kanthi sampun kapasrahaken tokoh ringgit ingkang sampun katindakaken Bapak Camat Grabak katampi dening Ki Dalang Sena Nugroho kanthi menika sampun purna laksitaning adicara wonten ing dalu menika kanthi menika mbok bilih kula ingkang piniji pinatah karya Noninji, kula pribadi pun Freddy Suwatno anggenipun matur dumateng ngarsa jengandika sami saking purwa madya dalawusana manggih sedaya kalepatan estu nyuwun agunging sih samudra pangaksami kanthi menika sumangga kita pungkasi kanthi wausan hamdalah sesarengan Alhamdulillah irabbil alamin. Usana katur dumateng Ki Dalang Sena Nugroho sugeng amriksani babaripun lelampahan Anta Sena Ngraman. Nuwun kaluwun. Billahi taufik wal hidayah warida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.
Singarso miwati ning kanyut siro ring Gusti Sidatagung apa tenes om wong ilahi Gawi kena mastu purnama sidhem. Gawi kena mastu silat mriwang jagat karana sirang tandha kawisesaning bisana. Sono sinawung langlopes temastes tantun lambaing budha. Jinantur tutur katela tula tulat melap den baradya. Winursi tunggu upama peran wiskara karana giyutnya ing jaman purwa. Binarti tameng lalata mangke teka pasanganing gobita. Tanpun renggeng melambang matumpo-tumpo marmo banggung panggung panggunggung sang murwengkoto sebebiar dumadining wayang purwo purwakaning kondoli narik runtuting boso dungeng kuno ngomusu rosu leni naraso yokaraos mulat cari rohang roso wani ruhing diri roso rumongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jarweh wis rinakup caing carita lo becik wis gemelar jroning pageliran yaiku sejatine amriksani pagaran ringgit purwa
Surya Tundrun Darum yang Kartiko Pinurba Kudrating Kawoso Sahari Ratri Hangi Dari Bawono Purwa Tekeng Duksino Gilir Gemanti Teman Dati Petanganing Dino Sasi Warsi Windu Kang Sarto Abad Tetukulan Tangkar Tu Mangkar Koyo Siram Bun Koyo Jawa Pating Kerebya Dadyo Padang Ing Kutuku Tu Alanga Togo Buron Ponom Yang Buron Toyo Dadyo Beranaan Dan Mowi Jalan Padang Terawangan Nari Sang Bang Rawi Ing Arsa Merbawani Jagat Mungguing Jagat Witan Duk Mungup-Mungup Mungguing Hanggeran Ing Bukir Abang Merengangah Lamun Kaeksi Yayahan Dilat Dilato Bumi Soyo Dangu Soyo Dangu Sumenu Sang Bang Arko Kanton Semebelak Kanan Kiring Abang Ismu Jenar Kaperbawan Nari Sang Bang Basonto Tanam tuh katon ijo, royo-royo hamangku gunung, ingin biru moyo-moyo. Pucuin gunung kena melan gendanu kasir yang prabanjono, lenggat, lenggut, nganti kaya gunung, makuto mego. Tanpa tamis dangus lain gak ulo dasi, jenerar sangu poyo buko, garap tegal, sawai. Anglur seluruh tanah berdoti, sinambi sesendonan, sesindenan, mikul garulukune. Hanggiring rojo kayane samane ana pirembagan somor wangi Sang Warko saya dangu saya inggil katon senare jagat pus katon melok dening kiblat papat lor kidul wetan kulon senare jagat kang samerubut yudo rebut tejo rebut kekuwung parandene tatan ana ing madani kekuwunging praja ing astina ya ing gajahaya ya ing liman benawi yang guru janggolo marmur garing yang panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negoro gede obori padang jagati dur kukusi turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ngasto besaran ngadil projo ngastino menang rut sapno dosa namaning sang noto dosa raning 10 nomos mestani jejuluk sang noto prabu duryudono suyudono joko pitono joyo pitono ya sang noto prabu ngendari suto dastrat mojo ya sang tri pamangsah ya kurawendro ya sang kurupati ya sang noto prabu gondoryo Oleh saja kena dengan lenggamat dan yang dampar Orang montro-montro sifatnya ngubodoro Yaya sang iwang batoro kuwero Diwaning kesugihan angin jewantah Bina yang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kaswargan Kami tinggal bapak anggeng-geng pasir baning perwat yobolo Poro kawulo Begambir melebar Yaya samudro datan po tepi Mewah sangganing poro anungan utung guling perut jeng astino Hingga kemarin nyerpepe pindo soto metarangan Suku janggut teken dodo Mabukoh susila stowo Menikuto warnane nindyo mantri muka parsaning projo Ada dalem ing paloso jenar Erkino pati Haryo Sengguni Yo Haryo Suman Yo Trigantal pati Pati Haryo Sengguni mengerakan Pujangganing projo ngastino Pandita ing sukolimo peparap dah nyemang druno ya sangku mboyono pandito buntas kawri siti palingani sabarang pangandikani dadi turtawus kundang kasih mengan kasekten linangkung bebasan tinata mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk putung santo bebegawan druno mengeraken pamung kasing pasiban kadang nuto satru yang tirto tinara raden haryo karto marmo pingwingking hander melebar Sangganing puno naiko samyong gantung pasisiran jejel, riel, rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan poslo lobet gada moro sebo ingalun anun hamludak gendero rontek umbul-umbul kekiter hangen danu yaya kimonting mong selabu bayi megar bido jamur barat yang mong serendeng tumbak yang ngerangap kaya jati ngarangi mong seketigo sanjawin yang pacak suci jina jalan rakyo sikap tedamel Peran dini katingal tidem permanem tanono banek ing walang alisik Nadyan kegodongan tanong ubah Samirono datan wampah
kapal semung suarane pradonga menyang Ranggin miwah pangli ing waranggon abdi dalem Ngastina akarya asri seneng madaning pasewakan dadak sakleng mangke kawis tinggal rawipun ata agung ing Mandura Prabu Baladewa sigra merwani pangandikan ata ing Ngastina Prabu Duryudana dadi kumangun wijiling pangandika ingkang dereng kababaring lisan
Surtinon ning pase wakan pusana maneka warna Sweteng odono miyang panjra sarwarupma ranggeng manik noro noro wata om ono Prabanyo kang su merat kenyaring teco lelewa lir lat sisiring tadit ung ung wimbo kekandam re mi ingin ka tiuping maruto maruto mantu sabaran mangambar kongas kong Wangsukmono madin luwih ana sasmintaning sun jagat
wasisane ku Bathara Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jengandika Kanjeng Prabu Mandura wonten mrajing Astina ingkang rayi ngaturaken pasegan pun krami kunjuk sanda pepodo paduka Kanjeng Prabu Koko Prabu Mandura sesembahan kula Koko Prabu Baladewa jagat wasisane ku Bathara Wayatra jagat Pati Indra Jala Dewaku. Yai. Sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Roko ing Mandura. Dupi kula tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu Ngastina. Asung pambaginipun Yai sampun kula tampi akarya bombong bilawaning manahipun ing Roko ing Mandura. Namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Roko kunjuk ngersa Paduka Yai Prabu Kadang kula ing Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Kula cancang bucaing weni. Dumawaing wijang rumaketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan. Boten langkung kasekecak wangen jengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Roko ing Mandura. Dinten sak mangke menika wonten Prajeng Astina, Yai Prabu Duryudana. Paman Mloso jenar prayogakna. Pekeniro anggone ngadhep ngarsane manira Paman Pati Harya Sengguni. Kawula nok non kirana Prabu sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantara namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumung keming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk nggir kula tampi hakarya bumbung raosing manah paman Mloso jenar sumawono bapa Durna kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing datul ya Prajeng Astina bapa Penembahan Durna kandak blek kuduk soal gembol sumarante hawela kula nuwun inggih nggih sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima namo kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana kula tampi karya bombong raos sing manah boten langkung kasekecak nu anggen jengandika lenggah kula naknan sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima wonten ing Datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika Apa dene sira Dimas Kartoparmo? Tatanen sangganing Puranayaka lan punggawa kang padha gantung sebo. Aja nganti ning padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewakan. Aulodo diwaji. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat sesembahan kula Kanjeng Koko Prabu Ngastina Kartoparmo kadhangipun kakang iya. Koko Prabu Baladewa. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Dene dinten samangke kula wantun hangrawuhaken dhateng jengandika Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula ing Mandura. Monggo sak mangke mriku dinten pasewakan ingkang adat saben dipun wontenaken beneh kalawan ingkang sampun kelampah. Koko Prabu. Ari kelenggan sak mangke kathah ing badhe kula unjukaken ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu. Namung sadèrèngipun kula hanyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Mugi paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayi Ngastina pun Duryudana dene kula wantun cumalena. Hambayongi dhateng mrawu paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura, Koko Prabu Baladewa, jagat wasisaning Bathara Wayatra jagat Yai. Nalika kula tampi nawala saking paduka Yai Prabu Duryudana tumuli kula surasa isining nawala jebul rikel kan sak mangke ngroko katimbalan sowan mutur negari Ngastina anggenipun ngroko lumampah kadi kula gelak daya-daya prapting datul ya negari Ngastina mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang ngroko ing Mandura kejawi namung enggal kula mangertos menapa to sababipun dene paduka ngawontenaken pepanggihan kalanan beneh kalanan adat ingkang sampun mugi kepareng mambah barana ingkang sejati dhateng Roko ing Mandura. Menapa sakintenipun negari Ngastina linuruk ladu batang pinurih dadi ajanging rempon. Upami mekaten ingkang Roko ing sagah damel tentrem negari Ngastina. Nanging menawi wonten bab sanes ingkang nedya paduka babaraken madyaning pasewakan Yayi tumuli kula aturi paring dawuh ingkang Roko nedya nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Kula nuwun sewu nggir. Nadyaning ngabdi kepatihan semanten ugi rumaos radi kaget manahipun ing Bapa ing Plasa Jenar dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benten kalanan adat ingkang sampun.
mugia kepareng ngopaduka anak Prabu hamba baron ingkang sejati kulono dia midhangetaken ingkang tetelo ngger anak Prabu Ngestina semanten ugi ingkang bapa ngger tumuli kababarna mboten kita sekedhik aturipun ingkang bapa ing Sukalima mangke saged dados cecolok obor penggali paduka anak Prabu hamba pati ngarungkut madangi pepeteng penggali paduka anak Prabu Ngestina ngger anak Prabu Duryudana Hendra hinggang puswito rum kasiring samirana mri sekar gadung ngas kan danyo oong maweh raras renaning driya oong Om Om Koko Prabu Paman Hari Sengguni, Bapa Durna. Iki wonten dawuh Yai. Niki wonten timbalan nggir. Dinten samangke kula boten badhe ngrembak perkawis kanalindran, tuwin kula boten ngrembak perkawis kedaton. Agengipun kula boten ngrembak perkawis kawula negari Ngastina. Namo wonten ing madyaning pasewakan menika istunipun kula badhe anyuntak dhateng gegembolaning raos kula. Perkawis menapa Yai? Boten sanes kejawi amung perkawis antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Nuwun sewu. Badhe ngrembak menapa malih perkawis Pandhawa lan Kurawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel karti sampeka srana nyingkiraken dhateng para Pandhawa? Menapa Yayi Prabu badhe damel sarana anggen paduka tansah tumindak boten prayogi kelawan kadang-kadang paduka para Pandhawa? Nuwun sewu Yayi. Menawi madyaning pasiwakan agung menika badhe ngrembak perkawis paduka anggenipun badhe damel srana lan cara damel kacintrakanipun para Pandhawa, kula nyuwun pangapunten, kula nyuwun pamit. Sababipun menapa? Nuwun sewu. Mejinipun Nyai Prabu menika emut. Mejinipun Nyai Prabu menika kemutan. Lan sak mangke mboten perlu dipun emotaken dhateng sinten kemawon antasipun Pandhawa lan Kurawa menika tasih tunggil daging adaging. Pandhawa lan Kurawa menika tasih sederek, sami-sami turasing begawan wiyasa ing Saptawarga. Nanging sabab menapa pendak-pendak bala dewa sowan wonten garing Ngastina ingkang dipun rembak namung mejahi para Pandhawa. Pendak-pendak bala dewa sowan wonten garing Ngastina ingkang dipun rembak namung damel cintrakanipun para Pandhawa. Kula nuwun sewu Yayi. Menapa boten langkung prayogi menawi jagat Ngastina menika dipun isi katentreman lan karukunan. Srananipun paduka kedah manunggal kalan kadang-kadang paduka para Pandhawa. Sumangga ingkang badhe mestani. Menawi kathah ingkang sami nyebat Pandhawa lan Kurawa menika tasih daging adaging kuloran Pandhawa menika tasih sederek menika sumangga ning wiwit biyen tekan saiki wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos caprang Pandhawa menika kula anggap satru mungging sangklakan Yayi kula nyuwun sewu kula boten butuh dipun wejang
Wonten mriki menika ing dados Nalindra Duryudana, kula wenang murba, moh dipurba, kula wenang masesa, moh diwasesa, kula wenang mrintah, moh diprintah. Kula wenang babaraken menapa ing dados wigatining pasewakan lan sedaya nayaka punggawa sesepuh ingkang sami rawuh wonten ing madyaning pasewakan menika kedah sami midhangetaken menapa ingkang dados kegembolaning raos kula. Nggih, nggih. Nah itu lho mekaten tumuli kula aturi paring dawuh. Badhe ngrembak perkara menapa antawisipun paduka Yai Prabu badhe ngrembak pendhawuhan Kurawa. Oh Prabu, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh saking panjenengan. Bentenipun pendhawuhan Kurawa menika menapa? Mboten wonten. Dasaripun menapa panjenengan paring dawuh mekaten? Sekawit sampun kula aturaken sami-sami turasing sang Begawan Wiyasa. Turasing atapa rembesing madu menika para Pandhawa lan Kurawa. Menika tumrap kula mboten wonten bentenipun. Menapa to sababipun kula matur kados mekaten jalaran raos kula menika ngrengkuh Kurawa menika tanpa beda kaya dene Pandhawa, Pandhawa menika kula rengkuh tanpa beda kaya dene Kurawa. Menika pangraos kula. Amargi kula menika tiyang sepuh. Kula menika sing dituwake, kula menika dianggep wong tuwa. Wonten pundi jamak limahipun ing atasipun wong tuwa menika sumurup dhateng rayi-rayinipun anak-anakipun sami bentak sirah sami regejegan. Tertentu yang dipun ajab namung kerukunan lan katentreman. Nggih, matur nuwun. Nanging tumrap kula nadyan jagat menika walik watu. Nek Duryudana kon rukun karo Pandhawa, mboten badhe saged kelampahan. Dasaripun menapa? Dasaripun kula sampun nganggep yen to Pandhawa menika mengsah kula. Yayi, mbok sampun kados mekaten mangga riyin. Menapa to sababipun dene kula matur ing kados mekaten ketok banget yen panjen Pandhawa lan Kurawa menika mboten wonten bentenipun nanging sebab saking menapa gesangipun Pandhawa lan Kurawa menika benten. Gesanging kempundi? Paduka sampun ngenyam kamukten negari Ngastina, Pandhawa sampun ngenyam kamukten negari Ngamarta. Nggih, dipun wawas kanthi netra lair panci sami-sami ngenyam kamukten. Nanging kula nuwun sewu. Batin kula menika dadi ratu ora jenak. Batin kula dadi ratu ora tentrem. Kula lenggah dampar nadyan kebegan Brana Picis. Kula menika ratu derajat pangkat ora kurang. Ning nek sampeyan weruh karo kahanane atine Duryudana. Kula Prabu ingkang kula raosaken pendhak dinten menika namung rasa waos kuwatir semelang durga ngongso-ngso. Menapa to sabaipun kula nggadahi raos kuwatir? Krono tansah gumana musik wonten paningalipun Duryudana menawi Pandhawa gangsal angucik ke Prabuning Ngastina dan wurungo negari menika badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa ing mekaten Duryudana mboten nggadahi kamukten sak kadang kadian kula. Langkung-langkung menawi ngemuti dhateng lampanipun Kurawa lan Pandhawa kathah sanget bentenaken. Bentenipun pendak-pendak Kurawa gayuh kanugrahan. Pendak-pendak Kurawa mbudidaya gayuh wahyu ora tau kelakon. Ning Pandhawa mesti kelakon gayuh kanugrahan. Monggo padha-padha titahing dewa. Nek ngonten dudu Pandhawa lan Kurawane sing luput ning dewane sing banci-banci ladan. Menika ingkang kula mboten remen gesang wonten ing alam padang. Ing atase dewa nitahke titahe. Yen Pandhawa diban cinde, yen Kurawa diban ciladan, wila adalah jagat diwa Bathara Mangir Binyayi. Kula aturi sabar sawetawis. Samun ngantos dengan tiga, Yai Prabu menikung lepatakan datang poro Jawata. Ternyata ini pun jenis pun gesang pun terima diwoto menikung yang nitahakan poro diwa. Menawi ngantos penjenengan menikung mangke paring dawing kados mekaten. Tumuli wonten dukanipun poro Jawata. Menawi ngantos poro diwa menikung dawahakan welak datang poro titiyang Ngastina. Ateges panjenengan menika damel sengsaranipun para kawula sak negari Ngastina. Kula aturi sabar. Sampun lepataken dhateng para dewa nanging monggo kula aturi metang, kula aturi anggelar, tuwin kula aturi anggulung menapa to sababipun dene kados mekaten lampahanipun. Kula nuwun sewu. Menawi kula jlentrehaken menika mangke dalu mubut mboten wonten pedhatipun. Namung ingkang langkung wigati yayi tumrape ing roko ing Mandura. Nuwun sewu. Menapa to sababipun dene para Pandhawa menika tansah pikantuk kanugrahan, jalaran para Pandhawa menika tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu, mboten ate tumindak ingkang mengeng saking angger-anggering kautaman. Mboten ate tumindak angkara budi candala. Nuwun sewu.
ingkang dipun tindakan dening para Pandhawa nika bebasanipun paring sandang wong kawudan, paring pangan wong kaluwen, paring payung wong kudanan. Monggo katindakan tanpa pamrih. Mila boten napa maneh menawi kathah sangganing para kawula ingkang sami tresna kalian para Pandhawa, pamrih Pandhawa menika manjing wana tertentu dipun wilujengaken dening para Brahmana ingkang mapan wonten telenging wana. Sabab para Brahmana menika kala wau sampun keputangan budi kalian para Pandhawa. Menawi Pandhawa manjing wonten ing Karang Pradesan, tartemtu saged dipun sengkuyung dening para kawula Karang Pradesan. Krana kathah sangganing para kawula Karang Pradesan ingkang sami keputangan budi kalian para Pandhawa. Upami Pandhawa menika mapan wonten satunggiling negari. Tartemtu nalindra wonten negari menika tansah njunjung dhateng para Pandhawa amargi negari menika nate dipun labuhi dening para Pandhawa. Menika lho Yai. Dados tiyang gesang wonten alam Padang menika kedah netepi dhateng kewajibanipun. Sampun ngantos dupe paduka menika nalindra ingkang sugih tumuli ropian-ropian remen-remen boten nate ngucapaken syukur dhateng resanipun Dat Kang Murwengdat. Kula nuwun sewu. Dewa menika maha prisa, Gusti menika maha wikan. Gusti tartemtu paring kanugrahan dhateng umatipun ingkang tansah nguncupaken asta ngunjuk syukur ngersanipun dewa. Nanging Gusti ugi badhe paring dedosan dhateng sinten kemawon ingkang lirwa dhateng kewajibanipun agami. Nggih. Matur sembah nuwun. Pangandikanipun Gusti Prabu badhe kula agem pawan wonten dawuh. Wonten pangandika menapa badhe paduka aturaken dhateng ingkang putra. Sareng kula petang-petang panjenipun anak Prabu Duryudana menika kula nuwun sewu. Penggalipun janjanipun mboten kok perkara sengit ning perkara meri. Bloko Suto. Pancen kula meri lan kamuktenipun Pandhawa. Ing atasipun negara Ngamarta menika namung sak prawolulase negara Ngastina. Ewadene kabagyan lair lan batin sinanding dening para Pandhawa. Ning kula menika nadyan kebegan kabagyan lair. Ning batin kula ora iso tentrem, ora iso jenak, ora iso jenjem. Sampeyan mang paring pangandikan supaya iso gawe padhang atine Duryudana. Nuwun sewu nggih. Menika sanes lepatipun Pandhawa lan Kurawa, menika sanes lepatipun paduka anak Prabu, nanging nuwun sewu, menika lepatipun ingkang gula wentah Pandhawa lan Kurawa. Sinten sing gula wentah? Kok panjenengan dadak dangu lho? Ingkang kula wentah Pandhawa lan Kurawa menika luwun sewu, gurunipun Pandhawa Kurawa menika sinten? Gurunipun Pandhawa lan Kurawa menika Kakang Penemban Durna. Wiwit cilik nganti tekan gedhe, wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti caprang, Kakang Durna dipun pasrahi supados kula wentah Kurawa lan Pandhawa. Lah kok dadine kok beda? Nek ngoten ketok banget guru sing banci ndhe banci ladan. Nek Pandhawa dinewehi ngelmu sing migunani tumraping urip, ning nek Kurawa dinenehi ngelmu sing gentrong umos tegesipun boten wonten nyatane. Kula nuwun sewu lungguh, monggo kula aturi nimbali ingkang kawogan, kula namung saged matur kados mekaten menika wondene wonten lepate ngatur kula diagung pangaksami. Bodhuna. Wonten dawa. Bodhuna. Wonten dawa, Ger. Menapa inggih menapa dipun ngendikaken Paman Arya Sengkuni menika kados mekaten kelampanipun? Gondok blek ucuk swalu kembal. Somarante, somarante, hawala, hawala. Dik Pate? Pripun? Mbok nek omong ki nganggo waton aja waton omong. Wong nyalake wong liya ki penak banget. Wong urip niku kulinakno ngilo karo gitoke dhewe. Aja sok ngonceki karo tumane wong liya. Nggih. Sampeyan muni pripun wau? Nuwun sewu, ketok banget nek sampeyan banci ndi banci ladan. Sing banci